Aduh, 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 tolong, aduh.
Walah Bu. Angger bengi tetap semangat. Tetap semangat pokoknya. Semangat hanya gawe ya Bu. Weh jan temenan Bu. Jan temenan ramene iki ana apa Bu? Iki ana ketoprak ngene kok. Lho ketoprak ora ngerti. Lah ilaha illallah. Ketoprak ramene ngene kok ora ngerti. Iki ning desa ndi mau ya? Desa Tambasari. Ning desa Tambasari acarane Bu. Acarane sedekah bumi. Sedekah bumi? Ya anjene bener, Bu. Nek Tambasari iki anjene kondang wis. Nek ana sedekah bumi tetep nanggep ketoprak. Lah nanggep ketoprak lah ya ora pilih-pilih sing pol apik. Sing pol kondang. Iki mau ketoprak apa, Bu? Ketoprak Wahyu Budaya, Jok. Wahyu Budaya sing saka ngendi? Sing saka Ngagel. Kecamatan Dukusti. Kabupatene Pati Bumi Minatani. Lah sing dipimpin sapa, Bu? Bapak Ruslan Hedi. Jos temenan, Bu. Pancen wong Tambasari ora salah pilih. Ora salah pilih. Lah wong aku iki lho ning desaku, Bu. Heeh. Apa nanggep ketoprak Wahyu Budaya sing saka Ngagel, Bu? Heeh. Ngawet kawet sawal. Apet besar lho panjer kok ora uman blas, Bu. Lah iya mulane angel kanggo taun ngarep mulai panjer saiki nek menawa jana lowongan. Tapi anu, Bu. Jarene iki Wulan Sura iki jarene Wahyu Budaya ya arek ngadakno promo, Jo. Ketoke ya ngono sing tak dulu. Jarene nek ngene iki nek wayah sawal apet besar iku regane aja rondo larang, Bu. Nanging nek Wulan Sura, Bu. Wis umum karo kancane pokoke. Ngono ah. Yen ngono ayo tundang buktekno ning gone Ngagel, Bu. Ning gone Bapak Ruslan Hedi. Ya panjer ketoprak. Oke, Wahyu Budaya. Ayo, Jo.